bapake nganti tekan goro-goro. Nduk, matur nuwun kena ing sangu poso. Cintaku sakonyong-konyong karo kowe ayu sing bakul lempeng. Rase tur kanthi lalet yen ora patuk sadina ning sirah iyel. Cintaku sekonyong-konyong kadang paribasan durung ndemok wani panjer modal bensin seliter motorku tak sedater tak ampiri ayo tak muter-muter. Ngene iki sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. sing kula omongne ngene iku lho Bos dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa sampean karo aku bapake dagelan nyatane saiki yo dadi dagelan iso ngguncukupi keluarga Mas Cahyo nyatane bapake dalang yo nyatane ngewe ilmu Mas Cahyo saiki dadi dalang kondang semono uga karo genduk Niken Salindri bapak iki yo dalang nyatane ngewe pitutur ngewe jenenge ilmu nyatane nganti saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri iso ngangkat derajate keluarga ki yo Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye jajal? Bojoku yo pinter nyuarani tanggane pinter kok bojoku. Wisuk langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok. Ngono Nduk. Ya Nduk ya. Peh. Kan. Nom-nomane bojomu yo ngene iki. Oh yo luwih ayu lho. Peh. Nom-nomane bojomu lho. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki wah hebat. Bunga pasir lak kelek kucing to, Mas. Masa bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba Nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye Nduk? Kabare ala ya apik-apik wae. Alhamdulillah Om, sehat selalu. Ya ngono kuwi lho Nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku ini non saya loh. Aku ini saya itu selalu mencintai istri saya. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gaya ayu. Mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contohnya tak tukoni skincare. Waduh modern iki. Krim krim. Iya krim lho. Iki yo gawe iki. Lah iki tukang endorse ngono kuwi. Sing tak tuku yo malah skincare kon Niken. Masa? Iya, sing sampean tawakne Ome kae. Oh iki lho ben anu bojone sampean putih ki tak tukone siang malam ki tak tukone. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojoku nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek. Kuwi yo kleru, jenenge siang. Lah ora mbok WA to, Nduk. Lah jenenge siang. Cara pakai aturannya itu seperti apa? Ngono lho. Lah ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Ora terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca. Karepe bojoku ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Lah ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Ya sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang, vitamin, suntik keputihan. Bojoku iki keputihane sak wulan pisan. Tegese kulite putih lho. Mas kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontek ke lho. Oh sontek putih. Sontek putih infus whitening. Nah, wis sampean WA to. Aku langsung WA sampean to. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora cocok. Akhire dhek langsung suntik Om. Ya, akhire bojoku tak gone-gone UGD. Kuwi tak dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. Lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketone bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Oh iya. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Mandi, piye? Apik. Wis semu putih semu. Sak awak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok kepiye? Bisa. Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya.
Wes, jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas to, operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya enek wesan. Ono ya? Operasi plastik. Neng Tindo. Ning Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enek. Tahu dia. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih. Udah ingin operasi plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok kono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok we lensa netral niki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku iki tuku softland to. Lah rupane putih. Terus. Dadi matane iki putih tok koyo kuntilanak ya. Dadi sedase Kuwi putih matane. tukune ning ndi iki jelas aplikasi yang luar biasa sing Ini di optik karo di aplikasi, Oh. aplikasi Oren. Optik ya. Bojoku iki tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada. Lazada iki wis teko barangnya apik kuwi ra cocok ladalah berarti. ayakno. Wong bojone ya ora bener kok iso. Oh. Tembange sing spesial napa Nggih. Nduk? Coba. Aja rame-rame. Pripun? Apa? Sik mam sego pecel ki jane. Ki jane iki tanggapan warung apa mungkin. Wong yo iki jenenge menungsa lumrah ki ya nek luwene kok iso mbok paido lho kok iso. Nggih. Coba ngagem apa, Nduk? Sehat ya, Nduk ya. Alhamdulillah Yes, sehat. tatungane bapake Apik, sehat. apik. Nek Niken Salindri ki tembange mesti bocah saiki-saiki. Iya no. Ya. Napa, iki Pak? Senengane iki lho senengane aku iki tukang tambal ban. Ngawur ae ki yo ndelok to, Oh, ndelok. Madangkara ki iso lho. Ora. Madangkara lagu tambal ban. Guyon. Tembangmu apa? Ya Pak Kapuk. Bisa to. Gak. Iso. Coba jajal. Iso Madangkara Iso, ki ya, Sa? iso. Bisa, Sa? Iso. Ketoke, iki Nah, nadane apa Pak Kapuk? layakno enek rong aliran iki. Piye? Tambal ban iso sing kono vulkanisir sing kene tubles iki ta. Kuwi lak nggon wis ku ora anu banget to kok iso. Minor. Siji. Nah, aku iki. Iki lho, iki kan. Alah. Oke ono. Aku. Aku iki tukang tambal ban. Neno. Uripe sak dalan-dalan. Garingan sih, Duk, garingan terus. Kelebangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, karepe nadane melu iki. Matur nuwun, Jajal. Matur nuwun Bapak Harsono Bapak Harsono. dalu niki Dalu niki gelar budaya. gelar budaya. Terus ke tibane muga-muga ya. Muga-muga tambah raharja. Pinter. Sehat selamat lan Ali suwar. ahli suwarga. Amin. Penak. Apa? Nimbali dalang Nimbali dalang ki cahya kuntati. Heeh. Nyeluk sinden adik Niken Salindri. Nyaut. Yen disawang kok nyenengke ati. Yo. Ayo. Ndang Kowe iki lho, Tuk. Saya suwe keduk Niken saya gede. Iso lho. Pinter kok, cerdas Enak, kok, iso tenan, iso iso tenan ya. Iso tenan. bisa. Bengi iki acarane. Ayo. Bengi iki acarane wayangan. Lah ya. Piye? Bareng-bareng golek berkah mring pangeran. Ayo Niken. Nano. Ayo. Rezekine saparan-paran. Mas Lutuk terakhir. Saparan-paran. Terus Saparan-paran. Ayo. terus Sik terakhir. kok tak mikir. Nene. Nene nane. Saparan-paran. Saparan-paran. Saparan. Endinge closing. Ini. Nene none. Nonane nano. Nano. Kowe kuwi lho. Lah ya kowe aku. Acarane bareng Jajal. Acarane Mikirnya. gelar wayangan. Terus nyuwun berkah mring Gusti Pangeran. Rezekine. Rezekine saparan-paran. Ayo, Duk. Mugi sedaya api kantuk kanugrahan.
Matur nuwun penonton sing tindak rene. Sampun mirsani ing dalu kene. Kabeh wae. Nuwun sewu, bapak-bapak ibu-ibu. Sinten ingkang badhe mundhut anan kethek monggo. Ayo jogete sing pas lho kok iso. Oh sik jogete keri jawabane iki lho, tembange iki lho. Ora. Karo mikir Mas. Niken. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Tak dongake muga akeh rezekine. Kan? Aja lali salat kewajibane. Lodok. Lho. Aku ndedonga muga dawa umure. Iya. Mas Cahyo kun tadi ngasta sinden cacahe pira? Jiro lupat monem tu 89. Ayo. 8. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Jajal. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Sing pojok dhewe tak sawang ketok lemu. Waduh. Wange sepuh seneng guyang-guyu. Mergo dheke senengane mangan tahu. Ya entuk ae. Ayo. Nyapa ngurusi panganane sinden barang. Tak balas selika lho. Rusaki tatanan kok kowe. Ora ono. Rusaki tatanan. Syukurane lak Hotel Merkur. Ayo. Ayo, bengi iki syukurane Hotel Merkur. Ayo jajal. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Kabeh wae melu tetep bersyukur. Pas. Insya Allah kabeh dadi akur. Ruduk. Yen kata aja lali dikukur. Kuwi hubungane hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi? Kuwi iki. Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Salah Malah diurak arek. ada kunculuke begini ya. Iki apa? Wes, Iki yo ngawur Ora kan. ngerti. yen ra ra ngerti mengko bakal tak dudui. Saiki sing apik sesuk bengi. saiki Ya, mongko kudu saiki. yen saiki ayo tak jak neng mburi. Oleh mburi Lah kekel. nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Ambo, Iki yo ngengkel kok iki. Kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Oh, lah iki. Lah nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Dor lah iki. lah nyapa kok enek ndas kaya setlika. Nadyan ngono rezekine nderbala. Iwangi. Lah kuwi Mas Lah Bu. Lah wis tunggal darah. Jalan kanca-kanca? Ya, jalan. Oke, Oke. monggo tambal ban. Sikat. Oh, sik kendang sik ya. Jalalin Kendang joget sik. ya, Om Klinik Kluduk. Oke, Juga no. katanya. Jogete cara lawas lho. Oh iya no. Golek radio sik. Ngene-ngene lho. Ayo. Ah. Ayo. Sik tak dandane ben ketok lawas. Lebute ndi, Bos? Lebute, Bos. Ben ketok lawas ngono. Loh. Keceretmu kae nduk. Bah, gitu. Ceret iki lho. Sing iku nembang iki cerete ira mudeng iki. Nah iki, nyo iki digawa, dipinggul. Nah. Ini digawa tok tip pompo. Wong ketok matane rusak wong cara tok tip yo. Etok-etok ya. Ya, iki sing enteng. Kowe tak dandani ben ketok jadul ngono lho. Nah, kuwi ditumpangne. Lebote ndi, Bos? Wis kono. Lah kuwi blangkone dicepat, blangkone cepet. Blangkon.
Blangkonmu cepoten. Kene kae sarunge kae ben ketok. Iya, mosok 500 sik rekoso ngene nek. Salah ngelok setrika. Kowe iki wong iki kudu anu lho sesuai dengan peran kok iso. Aku sing ngeton. Rada rene. Nah. Iya kaya topi lawas kuwi apik iki. Nang ae ngene. Kualat kowe. Dandani masmu kualat kowe. Anu Mas, nggo cukure rada dawa ya. Kayak ning ngene barbershop. Kok dadak melu cukur barang kuwi nduk. Masyaallah wah. Yo coba. Ya. Oke, siap, Dok? Siap. Oke. Yuk diaturake. Selah sireng enek to, selah sireng. Ya oke, Oke. kendang sik, jejak kendang sik, cobi. Ya, Pak. Nah, tak tuk. Ya coba. Lah, asik. Masa ya ngono kuwi? Oh, iya sik. Sik. Nih. Kok kurang jangkep ngono to, iso? Oh, sik tok, Bos. Iki ndito bos iso. Ben ketok menjiwai. Ngono kaya jaman biyen tenan. Oh, bringos. Kayak aswaje. Ayo. Kono nyanyi sik, ngono karo penone karo intro. Ngono ki ya penak, dadi ki nah enak ya. Ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Enak ya menjiwai. Nah, wis oke. Yo. Sungguh. Yo, di MC ini Mas Kluduk. Oke, yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak iki. Oke, masuk. Aku kayak Mudin Jiwan. Oke, masuk. Yo, tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya, Dos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek mangan duit sing halal, wakon cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit ning kentongan, wayah apes watangku gosok roncongan. Macedur,
lumpuk. Oi. Oe tambah lumpuk. Oi. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oi. Tambah lumpuk. Oi. Oe tambah lumpuk. Oi. Tambah lumpuk. Oi. Oe tambah lumpuk. Oi. Oi. Tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Bar-bar iku. Tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Oi. Owe tambah Adimu lho. lumpuk. Owe Oi. tambah lumpuk. Adimu lho. Tambah lumpuk. Oi. Tambah lumpuk. Owe Oi. tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Penono bocah iki. Padahal ora diwe mik lho kok ya banter to. Ren, ngaduk Ren. Ren, ngaduk Ren. Ini Ren, ngaduk Ren. Ayo ndang nyanyi. Terusno. Terusno. Lek ngantek kowe engko oe pisan kas tak rabekne kas teliko iki kowe. Ayo taruh iki. Rabekne iki lho kowe. Kowe nek pengen mikmu banter gayo ndase iki lho. Iso wong wis entek barang wae Lah wae. penak kok. Penak ora mbok tuku. Pengen nyanyi neh. Ah iya. Wah, hebat, Kabeh Bos. kuwi gawe aturan. Ternyata gumun tenan lho. Jebule Madangkara. Jenengan ki aja kabeh ki gawe tatanan aturan. Oh nek wis entek ki ya entek. Alah. Wah kok ora ngono ku lho. Nggih. Wis, Matur nuwun. Selesai. Neh, nggih. kowe iki ya ngono kuwi ora terus melu-melu adimu wedok ngono kuwi. Yo, Mas Klitik, Mas Blutuk matur nuwun. Woi, sami-sami Bos niki pancen Kowe. Lara lho. Klontok. Bos, Matur nuwun, nggih. blangkon genah ukurane. Terus Lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Piyayi Oh. niku len dahar kakean nggih mboten ngepenake. Leres. Yen ngunjuk kakean nggih plempoken.